ya. Ayo. Yo yo. Posisi yo. Asik. Aus. Hey. Paradise.
ajan bebasani kalingan kodong sak lembar nipas nyoto wus koncatan rasa tolan tip wa
kasih sing wicara wiraka sarta wirama nyata ndika priya kang sulestya sorating netrapo yen rasela sajroning batinku ra luput panggraitaku ana tresno sajroning batinku. Yo, say. Oh yeah. Oh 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 oh. Abimanyu rapi somar
Udah terus kok turung ngombe. Ombe nono banyu sekoro. Nyawang pantes melu kowe. Tak enteni lesuke pondo. Thank you.
iku muruk sami ora kuat ngarso ngerti podo dawuhe sang noto sajuru-juru kayai karyo. Yo, awas, awas, yo.
Yuk. Terima kasih.
Terima kasih.
ono ya. Betul kowe betul kandrambo cahayu tak tunggu-tunggu ora liyo mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah opo nyelokku wong ayu jok guyang guyu asik. Ceplukan. Lek aku terima ngambung kan gantung. Ojo ana sik duweni. Lanjut ya Mbak Tari. Malaria apa malarinya? Rasane koyo sawindu. Piyo anakmu koyo wong gendong kapan dikopare pitulung iwak cucut lampu neng karung kebacut alias kadung ngenteke sawang ngenteke kampung pasar koyo randu kumbolo. Kandamu cahayu tak tunggu-tunggu ora liyo mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah opo njalukmu dek mari ojo guyu asik yo. Setelah ini nanti Nyiroro Kidul Mas Yudek Panda Panyewonan. Setelah ini nanti ya. Monggo Pak Tari lanjut. Malaria Sese Sese Setino Kaya Sewidu Kenawa Merakin Kuru. Yaiyo Bapak
ngegemblung kapan di ko paring pitulung iwak cucut melepun ing karung kebacut alias gadung ngetek ke sawang ngetek ke kampung boros. Kasih nyiroro gitu yo, ini panyuwunan tadi yo. Oh ya, oi, yuk yuk yuk. Oh ya, yeah. Pak. Oh ya, yeah. Ya. Yeah. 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 Oh ya, yeah. Hey. Ya. Yeah. Oh yes, ya. Yeah. Mas Basuki. Neng sisi kidul tanah Jawa tumununge ana segara kang nyata gedhe ombak. Tapi titik ade pasor yana dewo ra ono tadi katon sumunar moga yang semake ra anger dewo bisa masake di roro Yo. Yo. Pinggir kali. Pinggir kali. Menggot si alam menggot. Timbang umat alu wong Bali. Lore ulan
jala ising orang ngoceh pakan ono telone gantung yen bapak ne wis ora oleh anake wedok wis wani nembung yo ukir jagang ing Cina ana dinglek balang tengae asik kuwatir ditinggal lungo ning burine oke gantine oke Mas Yodek ya tak nek lagu etanane Mas Yodek yo umbiro rasane atiku droning aku ngebet golek kencana sawengi aku diparingi romo ibu minangka kanggo panglipur sajrone golek kencana amarah ati rino wengitan sanda impi-impi tak bantak kuteng tak gendong ono ambanan liwang liwong guyang guyu nyenengake saya singgol koncoku dewe jebulane manisku golek kencana ini Mas dikasih damar lilin setelah ini yo ois thank you.
la. Oye. Oye. Sembuh yo. Asik. Dadi ojek. Yo sih. Yo. Oh ya, yo. Kasih jalan. Yuk. Oi. Bos. Mas Argo, yuk. Asik yuk.
Jose. Sukatan seni jadilan Purwo Madyo lan Wusono Uki Manggio Basuki. Sukatan seni jadilan Purwo Madyo lan Wusono Uki Manggio Basuki. Oh yo oi yo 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 yo. Awas, awas, yes!
awas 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 yo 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 yo. Alon yo yo boys yo kasih jalan, kasih jalan. Bilang apa om? Terima kasih. Yo Mas Yude yo. Yo layangan yo.
Ragelam ya wes. Ragelam mo. Oh, Lila Nono pamit boleh. Udah jodoh nih, terus kayak mbak tari. Maka ingin hantuk sulit. Ceria temen nih, Dino ini ceria temen. Bukan bisa ngeladeni selirane. Yo mengko dirampok isi terus ini. Yo wes cucuk. Asik, yeah.